sering mengatakan hakikat tanpa ono sing gaji. Iku mau darani putih ya putih, darani abang-abang, darani ijo-ijo. Lu wong barang ora ono gunane wae mbok arani sesuai namane. Tanpa ono sing gaji. Lu pas darani Allah pangeran ngenteni digaji. Mulane dawuhe pangeran wong saleh-saleh iku umpama ora gawe swarga neraka terus aku ora pangeran. Ya pangeran tersinggung. Ini mulane niki ngaji naik no kelas songko ibadah wedi swarga saiki naik kelas golek ridane Allah. Dadi yo dilatih. Carane nglatih wae bener Imam Ghazali at-tamtsil au qaulin nafs. Tamtsil iku luweh tumiba ning napa? Ati. Nggih kados niki wonten Habib Muhammad Assegaf sing garwane nembe kapundhut seminggu. Niku tenggene bab jihad. Bab jihad iku kula nate nerangno teng Jogja. Kul ingkana abaukum wa abnaukum satruse bapakmu, anakmu, bojomu, keluargamu. Jika mereka menghalang-halangi dari perintah Allah dan Rasul, kemudian kamu banding-bandingkan dengan Allah dan Rasul, maka harus mendahulukan Allah dan Rasul. Saiki sampean tak bedheki. Bojomu diarani bojomu iku mergo apa? Mergo muakat nikah angkah tuka wa zawastuka. Kok iso wong trimo muni qabil tu nikah ha kok iso mbok arani wekmu iku piye? Padahal sing gawe jantung pangeran, sing ngekeki nafas pangeran, sing ngekeki rezeki pangeran. Cilik nganti umur 20 tahun ya sing kelola pangeran. Bareng modal qabil tu nikah wa taswija terus iku jare wekmu. Saiki cara logika iku tetep wae pangeran ta wekmu. Wong kowe mok modal qabil tu nikah. Jadi artinya nak pangeran jaluk, yo kau tetap kalah berhak. Wong kau mau muni kabil tu nikah. Iku kau ono sing kiai kepen wayo, buang empat kepen wayo. Piye kau ngakat no kabil tu nikah? Apa kau ngakat no angka tu kau waktu kau balik muni kabil tu nikah? Sampai wong kau bingung. Ono kiai menolong empat kepen wayo. Kau ngakat no wong. Menolong sing diakat no ayu. Dek ni orang muni angka tu kau tapi langsung muni kabil tu nikah. Sampai ngaten lagi bingung. Lagi ayu kurang pasal ya jadi alasannya gini aku nanti pengalaman nikah no tapi di pengalaman nikah jadi kancane wah padum ngempet lane bahaya wong-wong sing wis kepengin wah ya iku aja geman nikah iku iso bahaya mung suci mene wae tak baleni meneh dadi logika yang terbangun. Iku kowe kok iso iku darani iku anakmu, iku darani bojomu, iku darani bapakmu. Kowe kurun apa? Mulane nek dibandingno kersane Allah kabeh iku kudune kalah. Mergo sing pantes ngaku wae ya namung Allah Subhanahu wa taala. Kowe iso ngaku wae-mu iku alasanmu apa? Misale anak. Anak apa meneh? Rom ya kumpul mbek bojo, nak tepakan ya enak, nak tepakan ra enak, ngerti-ngerti dadi anak. Kok terus jujuk iku mbok aku wekmu. Modalem iku. Apa? Oh. Kanca ya ngono, kok ngene iki terus di aku jamake Habib Zain. Modal ku ya mobil-mobilmu dhewe. Sopo-opo. Dadi kabeh ku gak fair. Ora bener kecuali nisbat hakiki iku kabeh namung kagungane Allah Subhanahu wa taala. Les niane iku nisbat majazi. Sapi kok iso anggap sapimu iku piye? Nyawane kowe ra sing gawe jantunge, carane mangan, carane ya tetep sapine pangeran. Tapi aja terus nyolong sapi. Mergo kabeh wae pangeran. Ya maksude iku crito. Nek pangeran sing njaluk iku kudu mbok ten. Lha iku carane iman dadi dawuh Syekh Abdul Al-Haddad niki spesial kersane mengke dikaji Amang Isen ya Muhammad sedanten santri niki termasuk kalimah utai ibarah sing unik sange Syekh Abdul Haddad. Saya sering banyak belajar kitab beliau dan saya selalu baca kitab beliau. Saat niki kula ngendi maca Nasoih Diniya. Tapi yang unik itu dawuh niki. Ini nembe unik karena beliau biasanya itu menerapkan sekian proteksi supaya orang melindungi kalimah la ilaha illallah. Tapi ning kitab iki dilepas. Dilepas ya Muhammad. Terus kena ngendi wae kalimat ini gak akan rubah. Mugo begitu meyakinkannya kalimat ini. Paling mau nguji wong Islam lewat harta tahta wanita. Ada kon nguji kon ngevaluasi apa? Imannya lagi mereka tidak akan mau. Itu begitu jelasnya kalimat la ilaha illallah. Sampai beliau mengatakan, nah
Terus carane Sayyid Abdul Haddad gaya logika itu masuk akal banget. Allah itu parek, parek itu dekat. Sing mari adoh kuwi muter. Dadi misalnya gini, ini gunung, rungokno. Ini misalnya gunung. Kita disuruh naik gunung. Ya sudah naik saja kalau mau naik, paling banter di sini ada jalan terjal untuk naik gunung. Tapi tetap parek antara bawah dan atas. Sing mari adoh iku wong kon munggah kok kene kowe muter sik. Muter iku maknane ayo munggah, muter sik, katut babon, katut dunyo, muter sik. Jadi sejarah sahabat adat sebuti wa innamal bu'tu 'ala man daro anitor. Jadi misalnya wong teng mriku teng pintu depan iki, ape moro nggonku kok muter sik rene. Gak totok kan mutan. Artinya apa? Menuju Allah itu dekat. Kalau kamu fokus, Allah di depan kamu. Sing mari ruwet iku Gusti mungkir yen kula nak mebelane laris nembe golek jenengan muter sik. Engko nak sing diutang mungkin Gusti, santai riyen Gusti. Mungkin nak utang kula kebayar pun. Nak izin riyen kula tak noto mah riyen Gusti. Mungkin badhe niku fokus ngaji. Kabeh urusan mbek pangeran ditunda kabeh, mumbang mubeng sik. Wah susui ribet to. Wi amang lagi ke pondok, engko nak ibadah mungkin Gusti ngeto si pondok dadi ora sida mulang, nak pondok ora dadi. Wah mulang ya mulang wae. Artinya wong mari rang tok-tok pangeran iku wa innamal bu'tu ala man daro anitori. Oh pangeran ning ngarepe kok mubung-mubung. Dadi sumare kira tok-tok ora dadi wali-wali kagak mubung-mubung. Sing mebel ngenteni sugih sik. Nek iso sugih kurang sugih meneh. Sing utange akeh, utang riyen Gusti. Mungkin badhe niku nembe fokus mikir jenengan. Lho pangeran dikandani mengkir riyen, wak ngenyek. Pangeran zat paling penting, kemudian kedekatan kamu sama Allah kamu tun. Wis ora timo salah, buyute salah. Mane selapane ditambahi per minggu wae ngrimane urung bener gembleng kene. Tapi kemungkinan loro tambah bosen, rai-rai ngene iku tambah bosen. Renene telung tahun pisan iku kecepetan. Yo dadi niki termasuk spesial terus. Terus menyangkut aliran takfiri, orang yang mengkafirkan ahli la ilaha illallah. Dawe Sayyid Abdul Haddad Fa'idha radiyallahu. Kulo niki nembe roh takbir niki. Umumnya kitab itu ngendikan fa'idha qabilallah. Dadi niki pun luar biasa. Menurut saya Sayyid Abdul Haddad ketika dengan kitab ini luar biasa. Redaksinya ratimo qabilallah, tapi radiyallahu. Radiyah itu sudah di atas qabilah. Kalau Allah dan Rasul itu bisa ridho, bisa menerima kalimah ini dari orang yang sehidup-hidupnya kafir dan hanya cukup sekali melafadzkan la ilaha illallah menjadi mukmin. Kayak apa fa akhra ayyak balaha mimman lazamaha muddata umri. Pasti Allah akan menerima kalimat ini dari orang yang mula zama. Wong 70 tahun kafirnya sak lafat la ilaha illallah bisa menghapuskan dosa kekafiran. Apa meneh sing mula mulasan. Jadi ini spesial tenan. Dan kulo setuju sangat. Jadi yang selama ini kulo kampanye tentang mudahnya beragama, mudahnya beriman, ya dalile kitab ini tentang kitab Sayyid Abdul Haddad. Nah setelah itu sudah, kamu harus yakin diampuni Allah. Ya istighfar, tobat. Melane cara mazhab Abdul Hasan Asadili kulo sering matur. Istighfar iku sause la ilaha illallah jadi wali. Nak cara Imam Sanusi Umil Barohin ni kan la ilaha illallah itu kalimat sing sakral. Berhubung sakral sedurunge nglafadz la ilaha illallah iku istighfar sik. Ben pas nglafadz la ilaha illallah wis suci. Oke itu juga masuk akal ya. Masuk akal. Tapi nak cara Said Abdul Had cara Abdul Hasan Asadili cara berpikir mboten ngoten. Wong kafir 70 tahun iku menjadi di sepura pangeran mergo nglafadzno la ilaha. Maka kunci diampuni itu ya kalimat la ilaha illallah. Qul lil ladzina kafaru iyan tawfir lahum ma qad sal. Artinya kalimat la ilaha illallah itu spesial. Wong kafir 70 tahun wae nak nglafadzno pisan langsung yufar lahum ma qad sal. Ora usah istighfar sih. Yo wis kalimat iku sak dhuure istighfar. Yo kalimat iku sak dhuure istighfar. Paham ya? Mergo qul lil ladzina kafaru iyan tawfir lahum makosal. Terus dalil kedua fa'lam annahu la ilaha illallah lagi wastaghfir li dzambika. Nak sause kalimat tauhid iki bener kowe lagi istighfar. Dihadil kalimat. Jadi sam istighfar iku nak la ilaha illallah bener. Saiki wong kafir gak lafadzno la ilaha illallah terus istighfar ping 1000. Makbul to mardud? Mardud. Kabeh bergantung la ilaha illallah.
di madhab niku kata. Ya, di antara yang didahulukan niki dari Jawa Sabit Al Hadad, kue nak kalimamiku bener. Faman laki awohabiha yurjaminhu taala lahu al maghfirah bi barokatiha wa ingkana alaihi seun minal kata. Jadi iki rasa aku ngajak sampean engko ari wong seneng dosa Gus. Kowe rasa tak warai wis seneng sedurunge kenal aku enak wae nyalah-nyalahno kiai. Kadang-kadang ono kiai, wah nek wong duwe ngono mari gampang dosa. Sedurunge kenal kiai wis do pinter dosa. Dosa ora usah pelate. Wis pinter dhewe malah aku iso mbok warai. Enak wae ngono dulu. Ketularan. Ya waktu ini ki spesial sebagai bentuk hormat kulo teng Habib Zain, teng Habib Amang ni, wonten Habib Muhammad dan teneng Rabu, Habib Ali. Sampai nengu kudu ngaji. Wah jangan nut ngomong sing ora tau ngaji. La ilaha illallah iku kalimat sing untuk diterima butuh gini ya, malah keliru. La ilaha illallah sudah mustahniyah binafsiyah, ini kalimat yang sakral, tidak butuh pembenaran. Dia sudah berdiri sendiri begitu sakral. Justru lucu kan kalimat yang begitu sakral butuh ana. Lho soal kita menghormatinya dengan amal salihah itu bentuk penghur. Ibarat gini, Mbah Mun itu sudah orang mulia, kemuliaan orang mulia, tetap Mbah Mun itu figur yang mulia. Kowe ora oleh muni ngene, Mbah Mun tak hormati ya dadi wong terhormat, tak ora ya ora. Itu lucu, mosok muliane Mbah Mun bergantung kowe. Ndak bisa seperti itu. Allah itu Al-Qayyum, kamu tuhankan maupun ndak Allah tetap sebagai Tuhan. Nah, kita ibadah itu bentuk penghormatan kepada Allah, bukan bentuk sokongan. Rumang samu Allah calon bupati apa? Nak rabok sokong rada dia apa? Bupati. Enak. Iku ngaji. Kok seakan-akan terus gue jihad demi Allah iku agama nak tak tolong lepek-lepek niku iku sapa kok nganti agama butuh kowe iku sapa? Ngaji ku sing bener to. Lane Mbah Mun ora seneng ana santri sowan kok kula ijazahi yai kersane desa kula dadi wong apik ilmuan hidayat wae mbahmu apa. Serasa mikir ngono kula mboten ate tirakat. Mesti tirakat ben wong seneng kula ben wis mboten ate. Ai kula nu wong para pangeran, iman kula waras. Dadi aman lah, sok aman. Mergo iman kula wis pokoke jenengan tetep pangeran Gusti. Wis kula nyembah jenengan apa mboten jenengan tetep pangeran. Al-Qayyum apa? Al-Qayyum. Terus wau niki sing terakhir. Ayat kursi diwaca ya amang nggih butuh tamsil. Untuk memaknai itu butuh tamsil. Nabi Musa iku nabi yo mung jenenge manusa. Yo kadang yo ora pati paham, masih yo nabi yo manusa. Takok ngene Gusti. Kene napa to jenengan mboten ate tilem yo lucu takok aneh. Kok mboten ate ngantuk jare. Alasane napa? Jenengan kok ora butuh ngantuk. Kan dekne manusa kan ora ngantuk ora turu kan yo gak lega, gak fit yo ya amang gak. Ya amang terlalu ngombe kula wingi teng metu. Suatu berarti ceritanya Ustaz Ali turu tangi turu cerita meneh mau ngelunga ya tapi bisa gue sekal Gusti kena nopo sih jenengan itu diantara sifat yang jenengan perkenalkan itu orang ngantuk orang turu pengenan ada jawab ya lucu sa kocok loro cekli itu sampai jeblok kok gue kocok ya kocok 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 mau kocok ngilon mau kocok pokoknya kocok buar ngantuk duduk cuma blok pecah tower terus pangi Gusti pecah kenapa sa lo keturun cepet lah iya lagi kue nyekel kocok loro kue ngantuk pecah kabel anak aku turu salam raya pecah kabel wong aku sing ngelo lah bocah ora karu-karu nggih Gusti lha mulane ya amang oleh moto banter ora karuan kuwi sing masalah ngantuk kuwi la tak kudu sinatu walana iku nek sing maca ya amang ku paham. Bapak mereka mau gue saiki raro. Jadi uang itu kudu ngaji. Jadi ayat kursi itu coba wocah terus kasih hati opo yuk ngaji. Iku nak sekali turu Nabi Musa mau ngantuk sihir. Lalu nak Allah sing ngantuk. Tuntas gue nyai. Ya ulane la tak khuduhu sinatu. Supir turu clear langsung takut bela wa minna minkum takut bela ya jadi kalau ini benar Imam Muzal ya apa at-tamsil awqa'u fin nafsu semuanya ini ya kita iya jadi dicontoh no, ini ya ini kocok lo mulai alit ya izin itu kocok lo mulai adus menuju jeding lo nah ini biar baiknya nanti ketemu ibu urawani ke cili itu adus nyembung jeding jadi ini ya izin ya amang kocok lo mulai alit
Nah, mulane mbek kula tetep kalah Mas Dene iki. Wong tuwa kula. Kula roh cilike dadi dene. Tukang nggih berita hoax. Eh. Mulai riyen mboten ate tenanan ngantos sakniki kula syukur izin istiqomah. Riyen mondok ya ora tau tenanan. Nyai ora tau tenanan. Pokoknya urip ora usah tenanan, bener dunya kula ibun. Lho bapak nang ijazah kula lucu, bapak-bapak kula. Kula nu ndek guru niku kalih sing top, mbah mun mbek bapak kula. Niku sami madhape sami rileks. Bapak kula nak nyontok nang ngene ya. Ana wong di motor Innova, zaman niku Innova top-tope mobil, ora ana Alphard. Kowe mikir, iki nak bane rusak piye, nak rusak mesine piye, wae pajak piye. Wong ora melok duwe kok mbok pikir. Lah dunya iku ya ora melok duwe kok mbok pikir wong goblok bareng ora melok duwe kok dipikir. Wis ngono tok ijazah ngono tok. Dadi Innova ora melok duwe ya mo. Coba pikir iku nak rusak piye, wae ngeban piye terus pajeke. Ana wong tuku Alphard kok ya amang sing mikir. Luar lho pajeke Alphard kok nek gua tuku sepeda motor ora melok duwe. Malah pikir pajeke. Lah dunya ora melok duwe wae pangeran. Lah opo mbok pikir. Lan kula mboten nate mikir dunya. Sumpek ya tekani tamu-tamu ini dadak mikir. Niki kok ya mertamu tapi ngorder ribet. Sak desene dhek sing ngatur was. Nanti panitia ini bingung. Ya paham ya, itu tamsil maksudnya tamsil apa ufinam. Jadi orang mikir dunia itu misalnya dia mikir, apa kan dia lucu. Iya, nanti Alphard mak rusak terus neng desa terus bengkelnya piye orang melok mikir nama nak duwe kok mikir terus saya gak mikir serengenge digo terus lu nak ono rusak itu suku cadangnya piye wong aneh tara gitu wong aneh tapi bapak dia nih lah wong kok mikir dunya goblok tapi orang melok duwe kok mbok itu soal khidmat khidmat ini sampean ngaji bisin ngaji bi amang ya khidmat. Tapi ora usah mikir, kowe kon ngalor ya ngalor. Aku ngaji Gus Pak, ngaji niati hiburan wis. Mbentuk ilmu mbok ora, mbentuk ilmu ya butuh potongan. Soale sing jelas nek kowe ora paham ora salah aku, salah sing ngrungokno yakin. Oke nek wis kiai duwe lisensi ya, duwe sertifikat ya. Masalah ada pada Anda, bukan pada kami itu. Tapi ya paham, mosok ngene ora paham. Ya dadi eling-eling ya mlane Quran niku ngendikane watil kal amsalu nadribu alinnas wa ma yaqiluha illal alim. Dadi Allah piyambak sing pangeran sering damel napa? Tamsil. Walillahi masalul ala kata mergo wong-wong nak ditamsilno iku luwih jelas. Wow. Misale tembok iki mbak arani putih ya ora ono sing gaji. Kuwe gelem darani iku putih. Padahal ora ono sing gaji. Lah ya saiki darane Allah pangeran kok ngenteni? Digaji lho kuwi waras to ora mesti ben duwe isin mesti wis pokoke pokoke nggih ngoten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.